rasaning parabadi ngaturaken Paknen Ketoprak Sitanjung Sidapeksa punutanipun Gus Lurah ingkang dados paraga Patih Sidapeksa inggih pun Jo Klinik saking Ponorogo ingkang dados juru kunci ana juru kunci lho Duduk Guna Santo ing dados Tanjung Genduk Brigita diawali kok iki kene kowe tukang produk kan nggih Pak iku ora iso apa manut nggih Mas kowe kok tau untuk Pak saged Pak nate Pak nggih Pak kowe mburi Mas Gendro Ketoprak iki ceritane si Tanjung Sidapeksa diawali kok iki saking niki Tanjung kan Udaraso Udaraso dikarepe Kang Mas Sidapeksa kok ora kundur-kundur ya? Sidapeksa urung bali-bali saka pados Tumbaling Praja. Ya, gandrungan dhisik to. Lho, itu kok dadak gandrung. Gandrung budal menyang pucuking Gunung Semeru. Oh, iki. Dok, sik. Gedine apa? Hah? Kowe sutradara. Gedine? Ya kowe iki sapa ora? Saged, Pak. Lah ya, kowe dadi sutradara. Kudu ceritane menehi penguangan karo pemain. Ceritane ceritane iki Sidapeksa kaya Pak Sis keren lho ngomong. Ceritane iki si Tanjung ngenteni Sidapeksa lah. Sidapeksa iki pas dina kuwi golek iwak pas di Pladu. Dadi Pladu sing enake kok iso diutus karo Gusti Silah Dikromo Upadi Tumbaling Praja. Nek ana sing ngurusi ngono iku Senen ana. Ya gorane Senen ana. Nggih Pak, nggih Pak. Iki awal gendine apa? Hah? Awal gendine langsung serempek pelok barang tambal ban, Mas, tambal ban. Ya sepelok lho Pak bukan kok nyapel jenengan kok ora. Maksud iki sing ora gawe tembang ora. Ora tutuk lho sama iki. Pengetekon iki gending ya. Malah nangis. Iwak dinakipun kakang penimbalan pemangene penonton bisa nyebut ya Gusti Silah Praja dateng sekitar jalu dramane anak apa ya hati gunung iku ketoprak Mas yen ketoprak ngene kasih ya drawanya ya ketoprak dadi kadang-kadang Mbah Lurah iki ya kangen kare ketoprak yen menawa ana kedadian sing ora yakin dole ketoprak kaya apa nggih aja nganti kuwi gawe lebih wong disana terus wis suwirane gawe kok tak ngomong ketoprak kita ngene iki sae kan seneng ati wae tak jalukne kopi kok piye nek jagongan ben penak lha wong kene wis wayahe main kok mulai kan terus dhewe lho ganggu sampe ngene modelmu ki terus arep pasaran kok ngono ki enek ngono iki dimakai to ngono Genjo sitan pas nang ketoprak sitan ini waktu iwak dinakipun kakang nyuwun pamit ananipun kakang bakal kautus dening Gusti Prabu Sadiku janjane aku ora tega ninggahake siramu nanging iki wis nanging kepiye kabeh kuwi mau wis saora-oranipun kakang bakal bela bojo minggat aja nganti kowe ndak suwun kudu sabar lan kudu nrimo apa sing wis dadi kahanan kowe iki ya
suwi. Ora iso piye? Apa enek sih padahal mbok sik tengele. Ya awak kene sik omong-omongane lha kok dadak totak. Sepedot iki ngomong bledos iki ngono. Aku kita omong sik tok-tokmu iki sirep terus santak budal. Tuk-tukmu lek kono suarane banter, kowe tukmu tebak. Lek kono kalem ki berarti kan sik mat-matan. Mat-matan. Ngono kuwi ora kok tok-tok. Kok lek kliting nyoro banter kowe tok-tok ngono lho. Ngono lho. Kok ora gitu. Mula sampe ngomongi mau ya. Ngomong kok tak-tok. Oh, Bang, itu adalah sik tengele. Emosi kok. Sugandra. Pak Sugandra. Ngomong-ngomong Sugandra. Rusak iki dalan. Iya. Suasana sudah iki wis mengenal. Nggih. Kok nyeluk kudu Sugandra. Sungguh kok. Usus ndukong. Aku kadung mriko ndereke iki. Sing Tanjung. Ya Sing Tanjung Nggih Kang Mas. ing wektu dina iki pun Kakang nyuwun pamit ya. Nggih Kang Mas, panjenengan aku sampun Kang Mas. Kula tansah ngatur panjenengan mriki Kang Mas. Sakpungkurku yen mengko aku durung kondur ana ing Kamar Kaputren ndak suwun kowe kanthi ndedonga sing baten muga-muga ora ana beda sawijo. Nanging kedadian kaya ngene dajeng. Yen nganti aku golek tumbaling praja mengko kasil bakal tajak urip mulya bebarengan andun katresnan. Nggih Kang Mas, kula emot atur panjenengan Kang Mas. Sampura tak Assalamualaikum. Apa sih? Sampai sapa Mas? Kula saking petugas Adira. Apa iki kepraan? Anu nyumpang ngapunten apa leres niki dalem Sing Tanjung? Iki bojo kula. Ah, menika nyumpang ngapunten kula ngirimi menika wayah asok Pilano. Anu Mas karo sing dijupuk PCI kok. Kok pilano lho kok iso. dajeng Nggih Kang Mas. sampura aku nyuwun pamit. Nggih Kang Mas. Ngambung. Lah, aja dadi tetet kok. Kok ngono ya ngambung. Menjiwai lho. Wong Mary aku dadan siang. Menika Lah iya Mas. Kan urung Ing sawetara dina ayo kentanganmu. Aja nganti kowe mlenjani katresnanmu. Boten Kang Mas. Kula saestu Aku nyuwun pamit. Aku bakal golek tumbaling praja dajeng. Nggih Kang Mas. Sawetara wis samapta propatyo protokol barang. Kowe iki ning kene ae dadak ngambung barang wis. Ini masuk isi-isian. Ing samono uga sliramu ndak suwun tetep jaga katresnanku ya dajeng. Nggih Kang Mas. Aku nyuwun pamit dajeng. Aku nyuwun pamit dajeng. Aku ora bakal ninggalke kowe suwe-suwe. Aku ora bakal ninggalke kowe suwe-suwe. Iki kok sore nek mencipuk antok. Lah kene Kok masa akhir budan balik nang ngene lah. Ngene kapan? Lah yo iki ki ndelok kanan. Aja ngene ya langsung budal lho, Bos. Kowe nek ngene iki pengen. Kowe begitu ngene Pak Sul lho. Oh wah. piye lho. Lah bareng kowe ambang-ambang kok Pak Sul. Apa terus ngene? Dajeng Nggih Kang Mas. sawetara wektu dhewe iki aku tenan nyuwun pamit dajeng. Nggih Kang Mas. Atur satu. Ono neh. Masalah itu kok apa? Abdiku joglo Apa? nggih kok iki aku budal kerja. Abdiku joglo lho iki. Sawetara dekno. Guna Santo. Jenengmu Guna Santo. Nggih ngrangkep Pak. Ngerasa. Ngrangkep. Oh, iya. Abdiku joglo iki. Sawetara ing dina iki dekno ndaranmu sing paksa tumuju ana ing Gunung Semeru golek tumbaling praja Mas Klumpung Brotlu gelu iki. Gusti Putri. Keparang kula nyuwun pamit Gusti Putri. Ayo. Dadi aku yen sawetara kowe kangen coba delengen ana ing Sultan Buri.
Abdiku Joglodo iki kowe pamit marang Biung Mbah. Biung Mbah. Biung Mbah iki pamit sih. Ngono. Pamit sih. Nah, bisa abdi. Ya kaya ampun ae lho. Kayak aku mau. Kayak aku. Masa aku karo lak bekel. Lho kita kaya ngono ae satu. Sama-sama tak tinggal mati kalau aku. Nuwun. Gendang. Nasional. Sindelak. Sitok. Nuwun para pamirsa. Sampun setengah mainan. Kayak sek ya. Ya setengah. Iya karo. Ngamainnya rokok asing. Sasampunipun sedherek semenjak dateng pucake Gunung Semeru. Ing wangkah mupati ujungipun Mas Tulung Gumbala Tulungbelu sampun kasebatan setemak. Sinten joget gonjak ing Prabu Silahapitra. Ya Pitrana. Ya setengah mainan ke komen sek. Saksofon. Saksofon lho. Panjur. Wonten Prabu Gusti Prabu. Kaya pengen deh. Kene Cak. Cedekon ojo cak ngadeg oleh terlalu dhuwur lho. Kamu ngerti? Wonten malah Gusti Prabu. Si bapak somak kongkon nang pucake Gunung Semeru pratap tak pisah kelanti. Tak sakit. Kaya ora tangga. Nalika nafasraken saben ini tak nyapan. Balurah. Piye? Kowe lak takon jaga to? Lagi kula nih Mas. Kahanane desa piye? Iki enten wong itu nginep ngene wong lanang. Lho kudune ya di sesuai karo Lagi iki kok KTP no. digrebek lho pun. Kan jebut piye? Lah wong lanang hubungane wong itu iki. Ya bene wong bojone dhewe ya. Bojone dhewe ya bene. Oh iya sana. Lah nek Mas yo lancane lan kok yo. Kocanipun si bapak sarana pun saking pucuk Gunung Semeru pinggali rono cayu. Aku sungkan gandrung karo sampeyan. Mergo nek jog kluduk. Aku lek gandrung ngene ngejak percil nang ngejak jog kluduk. Ya jak. Kok dhewe sak omongi kuwi gandrungan kuwi kaya aku mulai. Ayo Bang. Ayo. Sri Tansu. Hei, Sri Tansu. Panjenengan sampun rawuh Kang Mas. Kok perlu dadak? Sek. Laru. Iki kok kono. Angel jan. Tuk. Aku ketone melu Pak Sagun apa. Tuk. Kowe ning kono. Lungguh matur ning kowe. Matur menawa Sri Tanjung digonjak Prabu Silahapitra. Sri Tanjung, aku sing Iki dilapori iki. angel anu potonge sayupe sesuk rasane jagung. Kuwi ngomong nek bojone tak digonjak Silahapitra. Gusti Adipati. Kepiye? Atur kawulima bilih garwa panjenengan menika sampun dipun gonjak kalian Gusti Adipati Silah. Kepiye? Digonjak. Aku bukan baik. Wah, ini bantu tak. Yo kini kok ramene pamil. Kok jadi baik oke? Sampun kula mutaken nanging mboten saged amargi ingkang garwa ugi tresna kalian Gusti Adipati Ora Silah. kuwi klampune kuwi obat nyamuk iki. Iya pancen kepranyata apa sing ditlakoni gawaku Sri Tanjung iki bakal ndak tudah oleh papan panggung. Monggo kula dherekaken Gusti Adipati. Sri Tanjung, hei Sri Tanjung. Tangannya lho.
sing ora nyenengake. Kok panjenengan saged atuh pangandikan? Yo gini ature Kakang Patih Guna Seco. Guna Santo. Guna Santo. Guna Santo iki sing menggolo juga ya. Guna Santo yen mangerteni Gusti Prabu Sati Kromo cuma untuk oleh bapak ini. Mata enggak? Ya, Mata ini enggak? iya, betul. Sampun duka mekaten. Belajar. Nggih. Kula boten tumindak menapa-menapa. Kowe Jogoro Boten Kang sae. ing papan kene Pandhawa tindak bilani kanggo katresnanku yo gene kowe malah tumindak sing ora nyenengake. Sinanju. Kowe kondo bloko ing papan iku. Kowe tumindak setting apa? Boten Kang. Piye kowe? Drama sing batal ya. Des. Oke. Saestu. Kowe aja kok. Yo kene. Yen kudune kowe ngerti wakat dan kaya mangkene kowe kudune ra mbelani. Sapa sing nanging kuwi iso njuk katresnan. Ngacak ya. Kula boten tumindak saking Kang saestu Kang. Wih, dah. Ayumu ayu, nanging kowe cacat anggone nota. Yumban. Wonten dawuh. Bedok. Yumban bedok. Malah ngene. Dadine, kok kulo saco. Yumban, tak. Wonten dawuh Gusti Patih. Yo ora iso kukuting totalitas kok salah. Wonten dawuh Gusti Patih. Ing papan ini aku bakal iki besok. Apa bener Gusti Prabu Sati Kromo ngondoni papan ini? Menika prengku Gusti Patih Gusti Adi Kowe aja gelo. Kula boten kula matur bloko Gusti Putri menika boten tumindak culika. Yen nanti ora apa-apa iki sapa sing Saya panjenengan Gusti Patih. iso nanging kedadian kowe makene banjur nirang sita tompo. Saking Gusti para kula njaluk damel menika warta. Apa? Awon cilik ngono. Saking Gusti para kula. Kowe ra yo ngerti to. Kula mangertosi. Sepiro gedene katresnanku mangga aku seneng. Mangertosi pekaten ugi Gusti Putri menika tresna sangat kuat panjenengan. Boten wonten prengan dipun tresnani kejawi panjenengan. Yo kene ora mau jogo. Kula sampun janji Gusti Patih. Pikiranmu jogo kepiye? Yo kene ora mau jogo. Kamu kok aku kondo. Ora ngono kuwi cacahan. Aku wis kondo. Kowe kudu ngerti. Tanganmu kuwesing ya. Sepisan maneh ndak takoni kuwi kondo blok ae. Boten Kang Mas, kula boten tumindak saking Kang Mas. Yen panjenengan boten percados kaliyan kula ikhlas panjenengan percaya Kang Mas. Berise ditutup angel kowe. Ora sampo kok. Kabejawan kula Kang Mas. Nanging kula ikhlas Kang Mas. Piye? Kula boten tumindak saking saestu Kang Mas. Kula ikhlas panjenengan percaya Kang Mas. Kowe kondo yen njaluk tak pateni nanging kowe ora bisa njogo apa sing dadi karepanku Stan. Yen panjenengan boten percados kaliyan panjenengan, kula ikhlas panjenengan percaya Kang Mas. Piye? Kaliyan panjenengan boten Kowe njaluk tak pateni. kula ikhlas. Boten tumindak saking Kang Mas. Ini menapa duwe percaya Gusti Patih? Lho kene kowe njaluk tak pateni Stan. Sampun yo. Kowe kon yen kowe njaluk tak pateni banjur kowe duwe pitung sapa? Yen kula tumindak saking Kang Mas. Perah kula utami pira-pira. Mengke anggondo amis Kang Mas. Yen kowe tumindak setting roh utawa getihmu ambularis Nggih Kang Mas.
banjure kepiye si Tanjung? Nek Tanjung boten tumindak saking Mas. Ludira kula anggondo arep Kang Mas. Si Tanjung, Wonten ing papan kene kowe kon Tenang ketopraknya matanya dicek. aku serius kok. Aku yo kaget. Wong lek sak tadi ora perang arep kerja ya bisa dhewe. Serius. Aku yo kaget aku. Mate yo katarak. Mas, siji Mas. Tek. Sinta. Sintanjung. Kowe kondo tresno nalika semono disejeni marang sak pergadianing prajurit nanging sakwisipun Kakang bisa mbuktekake golek tumbaling praja Mas tulung plengkung gumono tunggulung kedadian surang ndak kepinginake kowe banjur gawe wirang Sintanjung. Sintanjung. Ing papan kowe kondo yen Ludira manggon damis ateges kowe tumindak sethe nanging yen anggondo harum kowe ora tundak sethe waspadane Sintanjung. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene luwih becik kowe sumikir Sintanjung. Gusti Putri. Kenapa tadi? Gusti Putri cing menapa pedang pecah. Teko begitu ya. Pecah teko gandeng kalau kamu gandeng kalau berikut Presto sangat kumater pancing nih. Kowe nutup-nutupi Kula mboten nutup-nutupi kula menika matur bloko. yen kudune kowe bloko ora ana kedadian sing koyo makene. Kula mau sawur matur dumateng panjenengan panjenengan pitados. Yen nganti kowe ketut ndak etut nyawamu. Ayo piye? Ya. Suwike. Kowe mbendeli aku. Ngino marang kowe. Pengenges lambemu ngecek kowe. Tangan ngene. Hah? Gusti Putri. Jangan tahu. Nangis begini, berduri. Seneng hatinya. Dan sing Tanjung. Kowe kondo yen Ludira anggondo amis. Ateges kowe tindak. Lepek tuh, Lepek itu bapak sopi ini. Mana kau tosun? Siapa? Jago orang toprak itu. Gak mau piau ngarepe kena susu kental kentul dia. Ya, sing kental kentul. Dan sing Tanjung tak bukti apa bener yen Ludira manggondo amis. Wah, timok barat. Sing dhuwur ora amis dan sing penuh sing ini ora kata amis. Mengke pas tanggalin itu halus ya. Pas tanggal. Balo! Allah! Aku sama dong ya. Sama gue. Gini udah kayak gue mau baca ini gue kocok gue.
Karena aku si Tanjung Gondoni Harum. Menikah tudakan lagi Gusti Putri menikah tentu tidak lepat. Saking lama tetap penyambut saya Gusti pada penempatnya goblok. Sakit hati aku. Menikah tahu selati. Kita kembang. Matur pada menyambut Gusti Putri menikah tentu tidak sedang tetapi lengkap se. Aku menikah. Tidak. Kakak. Cuma tidak. Bondo tangguh salpo. Sakit punya sabar mata nih dengan sakit protes ini. Sakitnya mati. Sakitnya ayo. Sekop. Kuwi mati kuwi men. Kuwi mentolo kuwi. Masa enek sing belum mati. Guru. Sabar Pak. Kurasa. Bener. Kurasa. Iki sutradara jenengan. Menika loro karo pendering sang profesional. Iki sing gak crita jenengan. Iku nyuruh karo sama temu kali pati. Jenengan iki sing gawe. Tukang. Kamu cerita lho. Pangor-pangor jangan berdamel cerita yang kados pekaten betul kekali. Sakit betul kekali. Sampun temu kali pati. Sakit betul sakit. Jangan kita mati sakit akan kula. Kabeh wis tukang pati. Kuno Pak urip dhewe. Ini bang aku urip dhewe pecah aku mati. Kok mati batale milih. Mati ki sakti bone kok batale milih sapi tek iku. Lah mati bener-bener nggon sing penak lho. Pak wis iki lagi bani. Bile kasih kok kancane kondisi. Itu coba balik nih men berikutnya. Mati kok numpang ngono. Ayo. Lah, Si wedok barang kowe iki lho kok yo meneng ae ditumpang. Lah mati ya. nah, bener. Ya kudune brontak to, Dik. Belum tak dia. Oh mati yang meneng ae. Lanjut ya. Tak telu Nanda Dinda Ika gimana? Ya, oke, digital enggak? Ya. Oke, siap di sini. Langsung Mas Kaca di Mas Kaca di
wis ngaturke tembang saka Jawa, tembang Jawa, Pramang Ketoprak sik titik bae. Ana pundutan Cinderella, titik rek tok. Nah, dadi men bintang. Ya, ya. Langsung buka dulu. Singgah pun tiba dengan rencana sepatu kaca hilang sia-sia sepakat bersama akan berpengaruh pangeran berjatuh cinta Kembang sing penak sing tak pasarane Jiwa Rodo lho.